الوسم الزوج وذر الإجمعين سول إلى لهم الفاتحة حوم لمسود إلى المسمى الحمد لله رب العالمين حكم الرحمن والحكم إياك نعبد رسالة رسول الله المصطفى المرة المهدي والله والله أروى الشاين وفيد سن إلى إخوان من الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى المرسلين أربعة المتستهجن مواليد الدين جميل المفسرين المحدثين سدد الشواط جميل العامل العاملين سدد الشيد الشين جميع الساحين السمع سنافذين جميع أولئي الأيتان المشارق الأرض إلى مغربها بريها وبخلها إنما تقوم السلم سلطان الأولياء سامد القدر الجيلاني سبع سنة السدير سبع حميد محمد مدل الوزيري سبع دين السبع دين أبو بسم مشكلون وسن الله سن الله ولي ولي فنو لسعان أبينا أمهاتنا جدتنا جدتنا عمنا عماتنا أقوالنا أخواتنا جميع الكبور من المؤمنات وصلنا إلى بقي عمد المسوية جميع مكيمة مسوية بقي السيارة الخساني وصل بقي مبيته وزيدي سليمان وزيدي سبانو نبس دين أخي سواليتي وليد بقي أحمد زيني ريفاي وزيدي بقي خوزاري وزيدي عبد الرحمن وزيدي أمتنا اللهم تديم وفضل عن بركتهم سول إلى لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا نعم دين سانو دين سراد المستقيم رضو الله دين نعم دين مرير المهدي باله والأبطال بسن بكي أسي مسعري المرحوم المغفر له وارحمه واستر عيبه ويلي درجته الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب قال المصنف رحمه الله ونفعني ونفعنا في علم في الدارين آمين Baru ngesu, terakhir ngesu, nah, apa malam Jumat, ah? Karena malam Jumat ya bapaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maksudu dai perkorokan dan sejo. Bitorkil masail kelawan, nibake biro-biro masalah. Iku anna toliba satemene wong kang golek ngelmu iku rubama istahya terkadang isin sapa talib ming kaulihi saking pengucape talib lam afham rupane lam afham arep ngomong paham urung dereng isin imali rofni kal fadil inga jadi ana kalane krana ngilangi kangelane baleni alas saihi ngatasé sae auli dhaikil waqti oto krana rupake wektu auli haya inodo krana isin minal hadirina saking wong kang hadir kabeh auli Allah tata aharoto suboyora ngeri opo kira atuhum wacanane hadirin bisa berbihi kelawan sebagai tol walidhalika mengarai istihya gila dan ucapake layam bagi ora prayuga yang tidak dianjurkan lisai kadwe say apa ya gula yang kau ucap sopo say ngucap litoli bimaring wong kang goleng ilmu hal fahimta ing lafal hal fahimta ila ila amina ila angin diajurkan ila amina hari kalani sentuh sopo sopo say mingkau lihi saking pengucape tolib nangam ing nangam
qabla ayyafama ing dalam sedurunge yen to paham sapa talib. Fa illam ya'man mongko lamun ora aman sapa saeh min dalika saking kauli kauli talib na'am min dalika saking kauli talib na'am lihayain krono isin au gweri yoto liane haya yufala yas'aluhu mongko ora takon sapa sae ing talib man fahmihi saking pahame talib. Aiki dadi guru kena takon wis paham urung, kenapa ora terkuwe jawabane tafsil. Nek guru yakin murid oleh jawab pun paham, tapi pancen murid benar-benar wis paham, kowe ora apa-apa. Tapi nek guru wis mamang, iki genah boleh ngomong wis paham karena murid mbok isin apa mbok apa, isin nang batire. Jadi ngomong wis paham walaupun ora paham. Nek kaya kowe ya ora usah takon paham apa urung. Sebab ngajak goro sih, paham urung ngomong paham. Wis paham pun jenengan urung paham. Nang apa sih wong isin nang batire ngomong urung paham. Ini anggere yakin pancen mesti paham ya ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Ali ana ukrono zaman sune sae. Ngalim ya kenal pada pekan. Iku rubama yuki yang huter kadang. Nibake sapa ngalim ing talib lagi ya. Nibake nang di fil kadzibi ing dalam goro. Bikauli kelawan pengucape talib nangam rupane lafal nangam lima krono barang silema kodam nakang wis dingin ake sopo ingsun hu ingma bayane minyal asbab piro-piro sebab ya pak, pirang-pirang sebab jadi ngomong paham baik balik trohu balik nibake sopo saya sopo ngalim alaihi ngatase tolib almasalah almasailah ing piro-piro masalah pertanyaan aja takon paham apa tapi takon nabae takon bae sing wis dibahas kama kaya keterangan zakarna hukang wis nutur sapa ingsun ingma fa insalahu monggo lamun takon ing talib sapa saehu sae manfaatmi saking pahame talib faqala monggo ngucap sapa talib nangam ing nangam falayatroh mongkojo nibake sopo seh alaihi ngatase tolib almasailah ing biro-biro masalah ing biro-biro pertakonan ing biro-biro pertakonan pada dalika ing dalam sawise kau lu nangam ngomong isi paham ya usah ditakon ngomong isi paham pemubtada wis paham urung iki sampun ya wis wis paham illa ayyastadniya kejaba uliye narik sapa talibu talib zalika ing tarhul masail lihtimali hajalihi krono membre isine talib kejaba iki wis ngomong paham tapi kira-kira iki kenan urung paham lah bizu bizuhuri khilafima kelawan lahire bedane barang aja bakang jawab sapa talib kelawan ma wis wayam bagilan syogyo lisaihi kadwe sae apa ya muroyen to perintah sapa sae at-talabata ing biro-biro murid bil muwafaqati kelawan nyocogi fidjar sing dalam pelajaran kama koyo barang silai masyarakat ikan bakal kobomah insya Allah lamun ngersake sopa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala halim mahalur Allah wabi i'adati syarhi lan kelawan baleni keterangan baleni nerangaken bada farohi ing dalam sawise rambunge sarah
wabi ingal jadi sarkilan prayoga kelawan baleni yang bagi keterangan Bajafarohi dalam sawise rampunge Sarah Isra wis nerangaken rampung nerang namani prayoga hima ing dalam barang baina hundang tetep ing dalam antarane tolaba Lias buta supaya tetep apa Sarah Widani himing dalam piro-piro atine polabah. Wayar saha lan resep atau tumancep opo sarah. Balani maning kan jadi lebih paham. Fiafami himing dalam piro pahame polabah. Liana ukrono teman sedune sarah. Iku ya husuhum mendorong apa sarah ing tolabah ala sulil fikri ngatasé kesibukane mikir wa muahadzatin nafsilan natrapi awak pitolabi tahqiqi kelawan golek nyatane masalah wis wasadi sudi nomor 6 iku ayat lubah yen to nyubri sapa seh minat tolabati sang biro-biro santri fi ba'dil awqati ing dalem setengah biro-biro mangsa nyubri inga jatal mahfudhati ing apalaken biro-biro apalan apalan bab nida apalan bab idofa seh prayoga itu kon kone gue kon konakon apalan pada beberapa waktu orang setiap waktu ya ba'dul awqat setengah biro-biro waktu wayam tahina lanuji sopo seh dobtohum ing apalane tolabah lima krono barang silema kodama kang dinginake sopo seh ingma lahu maring tolabah bayane minal koangidi saking biro-biro bayane minal koangidi biro-biro kongidah almud hamati kang samar wal masa ililan biro-biro masalah algoribati kang edi ya apalan wayah tabirolan muji sopo seh ing tolabah bimasa ila kelawan biro-biro masalah tanbani kang dadi kebangun opo masail ngala asli ngala aslin ingatase pokok kororohu netepake sopo seh ing asal au dalilin otowo dalil lakarohu kang nuturake sopo seh ing dalil faman mongko di sapane wong iku ro'a lamun ningali sapa seh hu iman ningali musiban ing wong kang bener nang endi fil jawabi ing dalem jawabi walam yakhof lan ora wedi sapa seh ora wedi ngalahi ing atase man ora wedi mafsadatal ijabi ing ngerusake sifat ngujub sifat bangga sakarohu mongko nyukuri sapa seh iman wa hasnalan ngalem sapa seh alaihi ngatasé man baina sabihi ing dalem antarané pira-pira kancané man ngilate nyukuri karo ngalem apa to ngilate nyukuri karo ngalem artine kaya iki nek guru saya ngerti santrine nasi jawabi bener bae jawabi bisa takoni bisa tapi nang atine seh ora kuwatir bocah kuwi dadi gembeleng orang ujub orang membanggakan diri bocah bisa terus tapi atine apik orang membanggakan diri perlu disyukuri perlu dialem
Iya perlu disyukuri, perlu dialem. Main ngap dialem nang di sing dialem siapa ya gue nang aring kelas. Main ngapa sih? Liya bangasahu supaya nangeake sopo se ingman wa yahum lan ing ashab supaya mendorong. Nangeake mendorong. Ngalal ijtihadi ngatasé mempeng fi talabil ijtihadi ing dalam nyubrih tambahan kan sinaune luwih mempeng maning. Jadi oleh tambahan ilmu. Wis. Kan aku dalam wong santri sing ditakoni bisa, takoni bisa. Saiki waman utawi sapane wong. Iku rohahu ningali sapa sae ing man. Ningali mukos siron ing pepeko walam yakof lan ora wedi sopo seh nufurohu ing melayu neman nganakohu nganafahu mongko ngerasi sopo seh ing man ngala kusurihi ngatase pepeko neman wahar rodohu lan gegerei sopo seh ing man ngala gegere ya mendorong juga ngala nguduwil himmati ngatasi lugure cita-cita wanailil manzilati lan merkoleh derajat fitolabil ilmi ing dalem golek ngelmu la siaman apa meneh hingga nalamunono sopoman onaiku miman setengah wong miman setengah saring wong yazidu kang nambahi iman opo at-ta'nifu ngerasi nambahi nasaton ing trengginas wasyukru lan syukur imbisaton ing jembar wasyukru lan nambahi opo syukur imbisaton ing jembar wa yu'idu lan balaini sopo seh maing barang yak tadi kang natrapi opal halu tinggah inga jatahu ing balaini ma liyaf hamahu supaya paham ing ma sopa tolibu polib kadang-kadang wong pepeko pepeko ya sing ora bener tapi ngerti seh kira-kira bocah kiye orang benar tapi ini diomongi ya orang Melayu ya tetap aja gelem ngaji bae ya diomongi lam yakhof nufurohu dikerasi apa sih rumpas dikerasi terus diwai dorongan kon luhur cita-citane men bisa memperoleh derajate wong sing golek ngelmu derajate golek-golek ngelmu bismillahirrahmanirrahim wasabi mudin nomor 7 adabul alim ilal muta'alim iku annahu adabe wong sing mulang maring wong sing dimulang iku annahu temen setune kelakuan iza salaka ari kalane ngambah sopo at-thalibu tolib fitahsilin dalam ngasilakan faukoma ing dalam jugure tingkah yak tadihi kang natrapi ingma opo haluhu tingkai tolib awmato tingkah yak tamiluhu kang kuat nanggung ingma apa taqatuhu kemampuane talib wa hafalan wedi sapa syekh wedi jujurahu ing bosene talib yo aoso mongko maksiati sapa syekh ing talib birifki kelawan welas binafsi kelawan awak dhewe talib wa zakkarahu iki maksudene kan kiai weruh
santri ngepengnya ora karu-karuan, ngepeng di luar batas. Salah kecuali fitahsin fokoma yak tadi haluhu, di luar batas, batas oleh ngepeng di luar batas, di luar kemampuannya, kekuatannya tadi. Saya khawatir kayak bocah kok ngepeng banget mbak Sanu, boleh ngepeng esok jadi bosan. Mungkin sudah laptop di luar batas sih. Nah, saya kudu mewasiati kanthi alon karo nutur pengendikane Kanjeng Nabi. Wa zakarolan ngelingake sapa saya ing talib bikaulihi kelawan pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nang tangali mana iki kene? Innal mumbita satemene mumbit wong kang mayake tunggangan. Iku la kotonga. Innal mumbita satemene wong kang mayahaken tunggangan. Iku la kotonga ora megot sapa mumbit. Ardon ing bumi wala abko. Lan ora netepake sapa mumbit dhuhron ing geger. Wayah miluhu lan gelemake sapa to sapa sah ing talib ngalal ina ngalal anati ngatasé alon-alon wal iktisodi lan sedengan fil ijtihadi dalam mempeng mempeng ya mempeng ning sing sedengan berartine Kanjeng Nabi ngendika setiap anggota tubuhmu punya bagian mripatmu ya duwe bagian nggo turu. Orang wong melek bae sinau terus ya ora pas. Wong wiridan bae ora tau kerja ya ora pas wong duwe bagian. Wong wiridan bae ora tau kaimutan keluarga ya ora pas. Sebab kabeh duwe bagian. Wa idza dhuharo ing dalem ari kalane pertelo minhu saking polib opo naungu saamatin warnane bosen au jojerino tong gersah au mabadi dhalik atau kawitane mengkono-mengkono saama amarohu mongko perintah sopo saing tolib perintah birohati kelawan ngaso watakfifil istiholi lan ngendengake ketunggul ya kon ngaso ya kon santai bae aja kempengan ngomong mumet wis wala yusiru lan ora wa isaro wala yusiru lan ora wa isaro sapa talib sapa sae ala talib ing atase talib bita'alumi ma kelawan ngaji perkara layah tamiluhu kang ora nanggung ing ma apa fagmuhu pahame talib aw sinnuhu utawa umure talib wala bi kitabati malan ora isaro kelawan nulisi barang yang firu kang dadi mlayu apa dihnuhu atine talib man fahmihi saking mahame talib guru kudu ngerti ya kira-kira nek diulang murid durung mampu. Nek diulang murid durung mampu ya diulang akan. Wong bae ngaji bisa diulang ihya bangane kan orang mampu. Ya jadi diulang akan. Ya aja kon nulis. Aja iya jadi kon nulis aja diulang akan wong urung mangsane, taune ya urung pas, umure ya urung pas. Wa inis tasarohu. Ya. Yeah. Lamun jaluk rembug insa ana wong jaluk ngaji ya maksud e kuwe wa in istasarahu lamun jaluk rembuk ing se ana wong jaluk ngaji sapa man wong layak rifu kang ora ngerti sapa sae halahu ing tinggae man fil fahmi dal maham wal khifzilan apalane wa qiraati fanin lan maca fan wa kitabin lan kitab lam yusir mengora awai saroh sopo to sopo say
ngailahi ingatase man bisain kelawan suwiji-wiji hatta yujarriba sehingga jajal sapa saya dihinahu ing atine man waya lamalan ngerti sapa saya halahu ing tinggai man. Wes ana wong jero ngaji ya kira-kira ngajine dengar-dengar jero ke dhuwur meneng disit kira-kira bocah ge wis bisa purung ujune dijejel angger dijejel lolos ya bisa oh. Nek ora ya aja langsung sing dhuwur wong durung bisa wes saiki maning wa illam yahtamil mengkolamun ora memper mengkolamun ora mampu mengkolamun ora nanggung opo alhalu tinggah atahiro ing den akhiraken asaro mongko isaro sopo seh ngalehi ngata seman bikita bisa gelin kelawan bikita bin kelawan nulis saglin kang gampang minal fani saking fan al matlubi kang den subrih fain roa mengkolamun neko jake sopo seh dihinahu ingatine man kobilan ingin rimo wafah magu laneko jakan ing pahame man jayidan kang bagus nakolahu mongko mindah sopo seh ing man ila kitabin maring kitab yaliku kang patu topo kitab bidih nihi kelawan atineman saya nek kodakan ki bocah ya wis bisa ki ya nah mulane kon diulang nganggo kitab sing patut wa illa lamun ora in roa yo tarokahu mongko tinggal sapa sah iman wa zaliku tawi in roa wadhalik utawi tarokahu ikuli anan naklat tolib krono pindai tolib ila mamaring kelas ya dulu kan nudua keopo nakluhu pindai tolib ilaihi maring ma ngala judati zihnihi ngatasi bagusnya ngakali tolib iku yazidu nambahi opo nakal imbisotahu ing jembare atine tholib wa ilama lan mindah maring kelas ya dulu kang nuduhaken opo nakal ngalaku suri ing atase cendake dihnu iku yukolilu ngidikake opo nakal nasatohu ing trenggina setolib nek mampu dipindah kan dadi trengginas nek kan ora mampu dipindah mengaring lebih dhuwur ya ora trengginas wala yumkinu lan ora ngongangake sapa at-talibu talib wala yumkinu lan ora ngongangake sapa sae at-talibain talib minal istighwali saking ketungkul fi fan naining dalam fan loro orane fan loro awak sarotowo fan lewi ake nangan diole ora ngongang ake di dalam yadbit huma ing dalam arikalane ora bisa melanggeri sopo tolib ing fanain guru kan ngerti ari murid dia kira-kira ngaji rong werna kon ngapalna bisa ya wis kana ngaji rong werna ora apa-apa dia kira-kira ngaji rong werna kena ora bisa ya kira-kira rong werna sewerna bae dhisik mulane orang ngongangaken seh orang ngongangaken ning tonib nang ari dua fan sing kira-kira urung bisa bal yukodimu balik ngejoake sobo tolib sobo seh
sapa Syekh Al-Ahama ing pelajaran ing fan kang paling penting Fal-Ahama tumuli kang rodo penting Wa iza ngalima hari kalane ngerti sapa Syekh au hola boto wong lindih malawani ing atase penyanane Syekh apa ana utemen sedune talib iku la yuflih ora sukses sapa talib ifan ning dalam fan asaro mongko isaro sapa Syekh malahi ing atase talib pitar gihi kelawan tinggal fan kira-kira ngaji gina ora pas ki ya kon lairan di wal indi kolilan pindah ila werihi maring liane fan mima saking barang silema yurja kang jenar parep ing dalem ma opo falahuhu suksese tolib sukses kan kata-kata seipet nih paling mumpuni lah ya semoga sukses sukses kan apa bae wong sukses wasaminu di nomor volune iku ala yuziro yen orang ngatonaken sapa sae nitola badi maring piro-piro murid taftila ba'dihim ing utamakaken setengahe tolabah ngala ba'din ing atase setengah kang weneh ngindahu ing dalam sandinge se orang utama kenangan di fima wajatin ing dalam asiye wa'dina inlan perhatian mangatasawihim bareng sartane padane tolabah fisifat ing dalam sifate min sinin saking umure au fadilati notowo utamane au tahsili noto oleh ngasilake au daya nati notowo sifat agamane jadi murid pirang-pirang wonge sederajat baik dalam umur pintere utamane oleh ngasilake nang agama wonge kira-kira pada kuwi ya bagi Syekh ora kena piliasi kudune pada bae. Dunia ana sing lebih utama, dasi sedidik ora apa-apa. Fa inna zalika, monggo teman sedune tafdil. Iku mimma saking barang silema, yuki sukang ngresake apa ma. Ngresake as-sadra ing dada. Wa yunfiru lan mlayu apa ma al-qalba ing ati. Wis saiki wa ingkana lamonono sopo baduhum setengah itulah baune iku aksaro lebih akeh apa nih tasilan oleh ngasilake wa asad jalan lebih banget apa nih ijtihadan mempenge wa asanan lebih bagus apa nih adaban toto kramane fa'adharo monggo melahirkan melahirake sapa Syekh ikromahu ing mulyakan ba'd wa taftilahu lan mutamake Syekh wa bayyana lan jelasake sapa Syekh anna ziyadata ikromihi ing satemene tambahe mulia kene Syekh iku litilkal asbabi krono mengkono mengkono sebab fala baksa mongko ora ono ala ora ono boyo bahasa kan bahaya bahaya disingkat boyo kudu bahaya sing ngaring kali itu bahaya kuwi bahaya mulane dimanani ora ono ala ya kena bidzalika kelawan mengkono mengkono azharo lianna ukuran zaman sedunia dhalik iku yun situn renggina sake opo dhalik waya mengasulan nange ake opo dhalik ngalal itisofi ngatase persifatan
Bitil kasifati kelawan mengkono-mengkono sifat. Nek anak-anak duwe murid kok salah satunya lebih melebih segala-galane. Balik oleh ngasilakan, oleh mempeng, oleh pokoknya lebih segala-galane. Seh memuliakan ya ora apa-apa. Tapi dijelaskan yang batir-batir. Aku oleh muliakan kaya pancen kaya wis pinter. Maka dalika kaya mengkono laya dharu layu kodimu orang kenon dinginakan sopo saya ahadjaning wong suwiji fi naobati huairihi ing dalem gilirane liyane ahad ayu akhiru atau orang kenon akhirake sopo saya ing ahad nganaobatihi saking apa jenenge gilirane ahad illa angin keno ya kena disitakan hidaro ari kalane nako zake bagus sopo saya bidalika ing dalam yukoddim au yuakhir maslahatan ing kebagusan tazidukan nambai apa maslah malamuro ngati maslahit naobati ingatasi jaga kebagusan giliran giliran yang tidak disorokan kan giliran yang tidak disit disit yang keri keri ya saya orang kena disitakan yang wong keri kok disuna ngarep yang disit suna buri orang kena gue kecuali ana maslaha saya ini fa'in samiha mengkolamun gawi murah sopo baduhum setengah tolabah liwairihi maring liane ba'an finau batihing dalam kilirane ba'ad fala baksa mengorono boyo iku maujud orono Allah iku maujud artinya nek batire lila oh iya kaya bocah anu garap kerja apa kaya bocah anu hodam dalam garap kerja disit bae lamelas kenapa ini batire lila watasimu di nomor songone adabul abad adabul muta'alim ila ila adabul alim ila muta'alim iku ayat awad dada yento asih sopo seh lihadirihim maring wong kang tekone tolabah wong sing pada teka soko murid-murid kudu diasih wayadkuro lan yento ngelingake sopo seh ho ibahum ing wong kang ho ibe tolaba ika wong remangkat kan paham kudune nek dadi guru dadi kiye kudune paham dadi guru ya paham men ngerti kebocor mangkat nang apa tak kena ngelingake bi khairin gelawan bagus wa husni sanain lan lewi lan baguse tingkah baguse apa pengalem wa ayya lama lan yen to ngerti sapa sae asma guming biro-biro jenenge tolaba rizki mudah aku ngerti sing nangaring kamar bae mudahne kon ngene wa ansabahum lan nasabe tolaba nasabe ya angel wa mawatina hum lan kampunge negarane tolaba wong Cirebon ngerti wa usulahum lan asline tolaba wa yuksiro lan ngekekake sobot seh lahu maring tolabah ngekekake adunga'a indonga bisolahi kelawan bagus guru kiai kudune dongakakan hari murid-muridnya sing donga sing bagus di samping anak-anaknya tapi hari muridnya kudu iya wa ayu rokiba lan yento niti-niti sobo seh ahwalat tolabati ing biro-biro tinggae tolabah
ing biro-biro tinggae santri, pelajar, tolaba, wong sing golek ilmu lah. Fi adabihim ing dalam adabe tolaba, watadzibihim lan didikane tolaba, wa akhlaqihim lan akhlake tolaba, batinan ing dalam batine wa dhoharon lan wa dhogiron lan dhogire. Paman uti sapane wong iku dhoharo, pertelo, min husaking man, min zalika saking azab, opo ma barang layaliku kang ora patut opo ma. Nek ana salah satu murid kok nglakoni perkara sing ora patut, bayane minir tikabi muharramin, nglakoni perkara kang jen haromaken. Apa sing diharamaken kan pirang-pirang. Aw makruhin utawa perkara kang jen makruhaken. Aw ma utawa nglakoni barang yu adi kang nekake apa ma ila fasadi halin maring rusake tingkah, nglakoni barang sing haram, barang sing ora apik, sing marekna rusak tingkae. Aw tarkisti wali noto tinggale mempeng tinggale ketunggul waisa ati adabin lan ngalakake toto kromo fi hakisai hing dalam hakisai au gweri hiyo tolianesai au kasroti kalamino to aken jopok li gweri faidatin krono sak liane paida au munga sarotiman oto mergauli wong layaliku kang ora patut opo ais rotuhu pergaulane man menggauli wong sing kira-kira ora pas au weri dali kotoliane kabeh ngarodo mongko meliringi sopa sehu seh bina gigi kelawan nyegah ngandalika saking irtikabul muharam biduhuriman kelawan bihuduriman ing dalam sandinge wong saudara kang metu minggu saking man opo dalika mengkono irtikabul muharram muarodan tinggai sekwe muarodan hale muaridon hale wong kang nyindir bihi kelawan man lamu ngayinan hale ora wong kang nuding lahu maring man ana santri sing ora pas kelakuannya oleh ora pas lakoni perkara haram atau perkara sing ora pas atau pergaulan sing ora pas lah Pak Kiai kudune nyindir nang ngarep wong gue ora tunjuk hidung tapi disindir disit jika pernah sindir disit fa illam yanzahi mengolah menurah mareni ora leren sapa man bi kelawan nahi manzalika sering irtikabul muharam siron kelawan samar fa illam yantahi mengolah menurah leren sapa man bi kelawan irtika muharram ngakoni perkara haram nahahu mongko nyegah sapa saing man ngandalik saking irtika muharram kali ini failam yang tahi mongko lamun ora leren sapa man ora leren di kelawan nahi barang sing dilarang ora dileren mau kon nyindir wis disindir tetep bae ora gelem leren yo nahahu mongko nyegah sapa saing man manjalika saking irtika muharram oleh nyiga gue siron kelawan samar au yaktafi oto ngalap cukup sobo seh binisar oto kelan isaro mangaman bareng sartane wong sileman yaktafi kan cukup sobo man biha kelawan isaro yaitu mongi ganti samar ganti rahasia wongi dundang utawa wong sing cukup nganggo isyarah ya
mukurang isyarat tokna. Fa illam yanzahi nahahu wallahu alam jamis pas. Semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.